Semar Mesem. Aji Semar Mesem kuwi termasuk bagian saka ilmu pengasihan Jawa kuna lho. Lah karaktere Aji Semar Mesem kuwi wong iki murah senyum. Bar ngono, wong sing kena Aji Semar Mesem kuwi biasane lek ora ndang cethuk karo wonge sing nyawat kuwi lur. Biasane mesam-mesem kaya wong stres ngono kae lur. Cara anu lara wuyung. Lah, Aji Semar Mesem kuwi wis terkenal lho nang kalangan Jawa. Nganti didadekne jimat keris Semar Mesem. Lah kuwi perkarane saka kuwi saking terkenale kan biyen ki Aji Semar Mesem. Lah ini wong Jawa biyen kuwi lho, lek ngesir wong kok ora ditampa kuwi biasane ngecapne Aji. Salah sijine Aji Semar Mesem. Nah ini wis terkenal lho kuwi wis menyebar ke tanah Jawa lho. Bahkan mungkin di luar Jawa Aji Semar Mesem wis kondang kaloka lho. Termasuk bagian saka ilmu pengasihan. Adine wong Jawa ki modele lenda-lendu, mesem guyu, tapi sosok ndrawasi lho. Ibarate air tenang menghanyutkan ngono kae lho. Mulane dulur-dulur luwih-luwih sing cah wedok khususe jangan mudah menghina laki-laki. Nah, cara kowe iki gak demen karo wong sing ngesir awakmu, kowe nolak cara alus. Lek cara kasar sing disamari, engko bocah kuwi nekat. Akhire apa belajar aji. Lah kuwi disamari. Ya kabeh mau siji lur pasrah marang pangeran, lek iso dhewe iki dadi wong sing apik tur becik.